Sugeng dalu jeng Tatin saking telatah Ngayogyakarta Hadiningrat. Leres. Nggih, leres. Pripun, Pak? Pak Paromo iki mau manggil sapa? Mas. Masa Romo ora. Nah, niki mau cilik-cilike panjenengan kok ses iki lanang kok ses. Romo, niki jenengan rada sudurungan nggih? Anu, sudurungan. Aja dibanter-banter niku darane. Maksudnya sami kalian kula ngenten lho. Iki mau ket mawon jenengan ki jejak niku ten mriki mak teng ngoten niku lho. Mergo mburine kontrol niku nggih. Mburine Mboten jenengan saking Ngayogyakarta Hadiningrat ni kula ni kan nyawang jenengan niku kelingan wong griya kula. Maksudnya? Jenenge Paitun. Tukang tapen-tapen beras teng selipan. Persis jenengan. Tak kira lek niku sampean wae. Jenengan mbok ampun ngino ampun ngece. Aku ora kok ngino Cahayu. Cahayu kula ayu, Pak. Ya. Hah? Ya. Ayu napa boten? Biasa. Ayu. Ayu. Sing tenanan sing lahir batin. Lahir batin ayu kebrucut to. Kok kaya sinten mau? Ora aku tak takon marang kowe tegese iki nek cara wong ketoprak wong mriko niku rak ketoprak miwiti Sabta Mandala to. Nggih. Nggih to? Berarti niki suarane nggih beda. Nek ketoprakan kudu rada cilik lho. Lho nggih no. Jenengan sing gedhe kula yang cilik. Heeh. Aku tak takon marang kowe. Inci Kang Mas. Kowe ngono. piye? Jenengan mang anu Kuwi banterno to rek Tatin ki cah. niki pun banter pancen ngene jenengan niku rodok kok pancen. Ora tegese aku ki takon marang kowe nganggo gaya ketoprak. Oh nggih. Terus aku tak takon marang kowe kuwi kira-kira darahe Ngawirya. Ngerti darah Ngawirya? mboten. Apa ngawir ya? Tegese Ngawirya ki darahe wong dhuwur, apa trah ratu, apa trah patih, apa temenggung, apa trah hansip, apa trah pembantu ben cethok. Darah kotor. Kowe keturunan apa ngono? Nek kaya kula niku napa nggih? Nek kok aku jane keturunan apik ning kok jenengan mau awak kaya painem apa sapa mau? Anu kaya Paitun. Oh Paitun ya. Ora kok aku ngelokne kowe kuwi Paitun ndak. Coba jumeneng Cah. Jumeneng. Kula angsal ngadeg. Iya. Niki jenengan ampun kaget nggih? Hah? Ampun kaget. Ora. Kudu omonge kudu seru. Wong budek iki grogi. Wong lek rada budek iki tak wingi. Sik tak benake sing nggih, Pak. Pak Paromo Mas. Mas, kula benake riyen cari kula nggih, Mas nggih. Iya ya. Apa panjenengan ajeng benakaken? Setorino aku tak takon kuwang sulana dhisik. Nggih. Kowe mang darahe Ngawirya apa darahe pembantu apa darahe anake tukang rosok dadi men cetha ngono. Aku kira pripun panjenengan apa? Arek omong apa? Duwe jimat kanggo nonton trah keturunan umpama wong bingung wong cethuk mbae ya golek buyute ra iso aku sisa. Berarti nek panjenengan saged mang kula mang delok kula mriku sapa buyutmu canggah waring uduk tergantung siwur kowe keturunan apa aku mengko bakal weruh yen kowe durung weruh. Ning aku takon marang kowe manut kowe iki trah kraton apa trah desa. Lah nek jarene turine jenengan gadah niku wau napa jenenge? Lha kowe kudu didelok anune ning syarate. Syarate napa? Didelok rajae tangan. Ngono. Iki jane iki modus apa ora ta ya jane? Niki kudu didelok tayan kula. Iya. Ning kula dereng salim kalian panjenengan tak salim memiyan. Aku kuwi ngene Cahayu, dhewe jimat sing gampang dicedheki wong wadon. Ngapunten nggih menika angsal. Ora dadi ngopo kok jebul kok kaya ngene awak mulai nyenengke. Wong kok kaya Sri Tanjung Rimana. Panjenengan menika nggih niki nembe ndelok njabane. Nggih ta? Nggih aku
ragiro njabane. Lah nggih, mulane. Lek upama jerone Jerone tan mangke ten wingking mawon. jebobok. Kaya ngerti-ngerti ya. Kira-kira. Niki kula kan pripun? Iya aku kena tak delok dhisik. Sing kiwa napa tengen? Sing kiwa. Kiwa menika kiwa. Kiwa. Ini ya. Wong isir ndelok demuk tangane wong wedok pintere kaya aku kae. Ini kan ada kebebasan to arepe ngemek-ngemek nyapo nek kebebasan ngono dadi. Iki anu nduk iki. Pripun Rama? Iki kan nek gegambarane to. Iki sing rene iki. Nggih niku. Iki darah ngawirya. Ngawirya. Nah, iki ning garis rene to. Nggih. Nah, iki menggo iki. Pundi to menggok ora menggok? Iki lho, iki ning darah petani. Oh. Lah petanine ten pundi niku? Terus iki ning darah rene iki ana darah warok. Lho kok warok barang iki? Kowe kok kaya anak campuran to iki. Maksudnya apa anak wong akeh to? Lho, ibumu wong nakal. Kok ngece jenengan kalih ibu kula? Oh, ora kok ngece lho iki mari darah enek keturunan ning krat, enek pegawai negeri, enek macam-macam renono. Iki dalange ngawur. Jenengan ora lagi petok pisan kok wis marai emosi lho. Kok nek marai emosi kula biasane ngempet lho. Nek emosi piye? Ngempet. Piye? Kanten dalange sesuk mang presake nggih kupinge. Dadine men rada penak nek omong-omongan. Ngempet. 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 Mosok? Pun tau dikempet? Urung iki. Urung iki ngapusi wong. Wong nang anu ngendi-ngendi ana. Mosok iso ngempet? Mas, jenengan pengen tak kempet? Piye lho nek ngempet? Kok sajae kaya iki air liure ya metu tenan lho sajae. Lah kowe ngomong kempet aku lah aku mau ngempet piye wong ana wong. Lho jenenge ngempet iki yo nang kelek to. Masa ngempet konoan to? Lah kempet pundi maksude? Kira-kira ning kono. Wis jenenge tuh ngempet. Nek ngempet iki nggih tentangan. Pikirku sudah kesana kemari ndak karo-karuan dadine. Bayanganku aku gampang bayangine lho. Aku tau gendeng kok. Aduh, lah aku bingung nek iki gendeng tenan kok aku di ora maksudnya nek kok omongi ngono bayanganku terus kegowo sampai beberapa hari. Terus. Ngono. Berarti kula niki masih terah rumbungan. Oh, pantes. Sik, madhep rono. Tak delok kok bokonge. Madhep rono. Bokonge sapa? Ya ning madhep rono. Iki nek ora lagi pisanan melu. Sik, kowe melu bapak kualon apa bapak asli? Bapak asli. Ora ndek bapak kualon. Oh, ndak ndi bapak kualon? Gak. Lek ki mang tak delok ning kene mang kabeh panjen kowe anak rumbungan. Dadi carane nek wong nesu iki gacekane ngono ya. Nek ora ngelingi iki aku lagi pisanan melu jenengan. Wong lah ngempet ngono kuwi. Kok esa-esane anak rombongan. Iya kira-kira. Kira-kira jenengan iku. Iki ning pundutan kok Pak Heru. Napa? Ya tak detek. Moro meneh. Iki modusnya akeh banget ya. Iki lek enek Pak Heru lek mundut lagu mesti ngene iki. Minta lagu. Ini ada uang 400 to. Endi? 400 ning kono iki. Ora percaya. Enek duite 400 ning kono tak dele kono kuwi. Endi? Iya ya. Kuwi arep duit tok iram tok mleleng. Lah yang kok nek ngapusi Terus duit tok mripate jo iki arep duit senengan ya. Jenengan mboten remen kalian duit. Aku ki ora penting duit e. Napa sing penting? Sing penting sing ijole kempetanmu mau. Acuk sotuman iki tenanan iki. Pak Heru mesti enek gambar mobil. Pundi to gambare mobil? Uang ini untuk Pak Dalangsun dan gambar mobil. Dan aku ngono dan Tatin. Ora nek tulisane Taten mobil lho. Endi to mobil yo? Iki lho mobil iki lho. Endi? Ora enek mobil. Wes menggok enggak ketara. Coba kowe nembang aja iki. Nembang napa? Aku manut karo sampean. Pak Heru nyuwun tembang napa Pak Heru? Pak. Pak.
Oh, Pak Heru di sana toh. Pak nyuwun tendang napa, Pak? Lajeng duet kalian kula toh, Pak. Pak badhe minggah iki. Bapak diderekne. Niki guru kula guru partai politik. Pak Heru ini pun. Hati-hati Pak, ngati-ngati Pak. Bas, ora diderekne piye to bapake? Bapake diderekke. Kuwi arepe maringi dhuwit, Mbak. Monggo, Pak. Hati-hati tulung ana, Mbak, tak tulung. Awas lho. Lek perlu. Nggih, nggih tenan kok nggih. Menika mekipun. Mek. Nggih, Mbak Datin matur nuwun rawuhipun kali Mbak Elisa. Nggih. Madem mriku nggih Pak nggih nika syutingane ten mriko. Nah. Jane ngerti. Kenapa? Tapi sing disawang kan kene anmu ngono lho. Pak Heru iki. Kok ora nek Pak jenengan nampun tiru dalange nggih, Pak. Dalange iki jelehi kuwi ya. Dalang ini kanca kula apik niku. Oh, jenengan kene niku mboten cah tiru-tiru niku. Kanca apik gampang dinesoni. Ping 3 aku. Wis bubiar sawayangan. Bubiar ngale kono. Orang itu kadang juga marah, kadang juga harmonis. Iya. Tapi prinsipnya orang itu bagaimana kita bisa memanusiakan manusia. Pak, niku sing bagus gini niku Pak. Duwe yo dipangan titik, orang duwe ayo padha golek. Kula nyuwun lagune nglayung. Waduh, aku ora iso, Pak. Lagune napa, Pak? Aku delok nek TV. TV. Mbak Tatin karo Mbak Elisa itu ayu lek ngene iki. Ayo Mbak Elisa ngatek yuk Mbak Tapi Elisa. gasan delok sampean asline karo nek YouTube. Ning TV. Ganteng nek YouTube nek kene iki welek ya. Kuwi, Pak. Tapi kula niku gumun harus sampean. Gumune. Golek sinden panggah oleh ayu-ayu. Pak, aku iki ganteng Pak asline. Apa sindene apa kena sulape sampean apa kena jopone sampean ndak ro. Kok iso manut harus sampean gumun. Padahal yang didikene enek. Enek gambare ngono lho. Nah iya. Gumunku yang kalah kuwi mek wis tok-tok. Anu Pak, mungkin niku enten ilmune. Ngenek jenengan pun dadi sehat, nggih niku nglakoni sik ngoten nggih. Cukup to ya. Niki Mbak Tatin ajeng nembang to? Nggih. Jenengan mau kan janjiane kula. Ya tak songonane. Ajeng narik. Lho, jenengan ningali keng mriki kalih kula pijeti. Oh nggih. Ngoten to. Ngene, ndit dulur. Atas Pak. Awas, ndit. Nggih. Kula tulungi mboten. Mboten usah, Mbak. Sampun. Ampun saged. Niki mingkale kula. Anu. Nggo arep ngamuk kaya ngapa cethuk kula mun mboten pun bela. Oh. Nah, pun niku pundi? Apa lho? Kok anda dikira rogoh-rogoh? Wis to, wis ndangan. Iki kate. Mbak Elisa suruh sini. Iki andalan kok. Hutale 3. Kula rogohke napa Pak? Kata kaya angel ngenten Pak. Ah, Angel jumuke. Bisa. Ya kok. Pak. Niki sinten? Du. Oh kula, oh izin. Sampean. Ampun, oh nggih siap. Niki duit pundi, Pak? Niki kok duit ngapusi, Pak? Lah ku endi Her? Oh, saking Singapura menika. Jogoto jogi endi? Kuwi lek duit kene piro? 800. 800.000. Lah pundi? Heh? Ojo ning kene ae. Pikir kula ora. Saya sering ke Jogja loh, Mbak. Nek sampean sik sak lagu niku ben nembang. Sering ke Polda Jogja, Oh, ke iya. Polresta. Katuran pinarak menawi wonten Jogja, Pak. Priksa, ning Jogja priksa. Kok periksa piye?
Wong priksa kon pinarak itu. Nih. Yang mana? Sing apa? Sing iki. Jaga. Sing aneh. Oh, ini juga. Sing endi? Ya telu. Telu. Kokian iki sing kokian cocok. Ora tak dulu, Pak. 100 di sini, 150. Lurus 50-an. Lurus 50 kuwi. Sing 50 kas. Apa iki? Apa iki? Iki joglodo. Iki apik lho iki. Apik. Nggih, Pak Sun kok dadan niku sinden sing apik niku. Kula mah apa kemau? Kula iki kaya tau ngerti. Sing Wis entek, Pak. Mpun telas? Duduk. Kuwi nggih sapa iki? Tok. Lah ya nggih Joglutro Joglutro. kalih. Engko bar Mas sik Jogliti. jenengan Gledek. Mas Jo, Munggah. Mas Duajo. Mas Jogletik munggah napa Mbak jenengan sik meriksani le nembang sik Nyanyi sih, napa Pak. Jogletik Oke, dulu nyanyi dulu. Nyanyi dulu. Iya. Sama ditukne bojone morene. Injil res, Mas. Bener kan jadi kok ngetokne. Iki ya gampang cerutak.